modal ganteng tok ya ora cukup, modal ayu tok ya ora cukup. Mas, iki listrik wayahe bayar tuku pulsa, iki minyak entek, popok wayahe tuku, beras entek, piye? Tenang dek, aku ganteng. Warek ya? Untalan wi ganteng kowe. Lho lek mung godhek sang ganteng monggo, tapi golek wong ganteng sing tanggung jawab wis karuan garangan ya aja mbok godhek lho, Bos. Wong wedok pekok. Sing digodhek lho, biasanya kan ngono. Sing digodhek sing ganteng, sing raine rada-rada koyo Kang Ong niki ra patek payu. Sama dimare pas mergo nyapo ngono kuwi. Nakal. Nakal nyapo sampean? Tolong duit, Gus. Pak Purnomo cekelan iki, Pak Purnomo iki. Pedot cah iki. Nama artis aja. Kalau nama artis Uca Kaima. Uca? Uca Kaima. Iya. Sabar anu to. Lek nama asli Sayyidah Mubarokah. Oh, ya apik kuwi malan. Makanya tanya mau yang tapi lek coro, tapi lek nama panggung dangdut, nama penyanyi dangdut to. Ndak. Apa Gambus apa-apa? Ndak. Biasa. Tapi lek penyanyi dangdut terus gawe Sayyidah Mukarromah wi apik lho wi. Mubarokah Sayyidah Mubarokah. Sayyidah Mubarokah. Iya. Nyanyi selanjutnya artis kita yang paling cantik Sayyidah Mubarokah Tola Al-Badru. Jadi ras itu dangdutan lah WDB kapien jeneng ini kaya tugasnya anu ini tugasnya saudara Irul ini wahai pawang penyanyi dangdut silahkan kita garap ini penyanyi dangdut kita Tola Al-Badru alayna min sani ada Ustaz Fatihul Jalil
Ustaz Hidayatul Rahman, Ustaz Khairuddin, dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Rabbi Bahru Bahru Sam-sam. Salatullah salamullah
Siti Maimunah, Ikut Zainab Siti Sofiyah, Lan Siti Jubairiyah, Lan Siti Jubairiyah. Cek bismillah neh dibuka neh bismillah batu abad bismillah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillahi ta'ala wali syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliridho walidina masyaikhina muallimina akhusus-khususon manfaatahatin hadal koryah cendono dusun ringin rejo kandat dereke napa ngadiluwe napa kandat iki dalem kandat Stuwanten kemawon sohibul betipun, kiaipun, pejabatipun, masyarakatipun, stuwanten mugi-mugi diparingi urip ingkang enak barokah. Mugi-mugi atine ayem. Pikirane padang. Duwite akeh. Duite barokah. Amin. Umure dawa. Amin. 150. Kedawan. Dawa tur barokah. Amin. Anak-anake sholih-sholihah. Amin. Keluargane guyub rukun adem ayem barokah. Amin. Muga-muga ndang meteng neh. Lek pancen gak sir gak sah amin gitu aja kok repot likodo il hajat walitaf il balayat walikas fil kurbat bibarokatil fatihah a'udzubillahiminasyaitonirrojim bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. Alhamdulillah alladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina muhammad. Al-Fatih lima uhlik wal khatim lima sabak nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Para hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratal mukminin rahimana wa iyyakumullah. Para ulama anal kiram, para kiai dalabunyai, sesepuh ugi bini sepuh, lebih khusus takmir Masjid Baitur Rahman serta imam-imam masjid, imam-imam musola, pengurus masjid, pengurus musola, pengurus NU, semua pejuang agamanipun Gusti Allah, mugi-mugi diparingi ati engkang ikhlas tur istiqomah. Tidak lupa juga sahibul bait, sahibul hajah, panjenenganipun Bu Hajah Siti Muawwanah. Leres nggih? Beserta keluarga sedanten kemawon para panitia yang ikut andil dalam mensukseskan acara termasuk lha yo angel men yo mensukseskan acara terope genjote sone mugi-mugi barokah awet manfaat serta kanca-kanca dari anggota Banser. Tadi saya lihat juga ada dari Pagar Nusa dan PSHT dan Gasmi yang biasanya konflik di mana-mana justru di sini malah guyub rukun adem ayem. Artinya kerukunan itu nyata meskipun kita berbeda aliran pencak silat gitu. Mungkin lek cara gelut neh langsung ae ngadep aku. Maju kabeh aku tak melayu. Lucu cacahi gayane ngawal aku ngewe pagar hidup lho lho jadi wong-wong iki dipengin saliman tapi dhewe-dhewe saliman iki piye to aku yo ngono mlakuku iki piye to aku yo ngono wi bocah ndelik lho bocah capekan bocah sate ka es piye to ki ya ora apa-apa kowe bar acara foto bareng ya to ya pancen wong kandhat kan pancen jarang delok kiai ganteng koyo kula kan jarang pancen. Yo yo. Sampean ora genah aku pas diceluk jenengku meng enek bluke. Dadi kaya ngunggahne reok ngono kae. Gus, buah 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 ru. Enek bluke, aku yo kaget. Kok kaya mumun aku yo ngono. Mumun iki roh gak sampean. Sing jadi pocong iki lho. Kan metule demit kan yo ngono wi ya. Apa aku dadi pocong aku yo. Tapi bakno pancen alate kuwi tibae. Alhamdulillah. Kemudian yang saya hormati, saya tak tahu tak penghormatan saya pejabat pemerintah dalam berbagai sektor dan tingkatannya ada Bapak Kepala Desa Ndereke Cendono nggih. Kemudian Bapak Kasun Ringin Rejo, Pak RT, Pak RW, Babinsa, Babin Kamtibmas yang saya hormati, perangkat-perangkat desa yang kami takdimi, beserta sinten malih niki, grup HAT. Halo.
Low. Apa loro ngene ya? Kaya nggo cai timun. Ya. Nyah, ki amit nyon sewu ki wa. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Testing. Jangan kates penting. Kemudian yang saya hormati konco-konco saking hadroh majelis al-badar, majelis rutin datang griya kula setiap malam gangsal welas. Kemarin rutinan malam nopo kita ya, malam Jumat alhamdulillah lancar nggih jawah, cuman alhamdulillah pas dengi acara nggih terang koyok dalu niki, terus niki wau udan, terus niki wau udan, tapi pas dengi acara malah terang. Iki cara dibayangne terope mek semene ne nyekutis mekan. Tapi alhamdulillah kersane ngalah ya diparingi terang. Beserta vokal-vokalnya yang luar biasa Mas Fatihul Jalil, Mas Hidayatur Rahman, kemudian Ustadz Khairuddin, yang sebelah paling kanan ini artis MC. Loh, bukan baru, ini MC senior malah. Ini senior. Dulu itu ada grup grup apa jenenge kayak orkes namanya Lagista Lega Sagita, sing Sagita Asolo lewila. Lah ini vokalnya, vokalnya ini MC-nya Cairul Asolo le. Ah Cairul coba dada ngateko. Hai iya. Sekarang tobat menjadi solihah. Jadi lia-liane tobat jadi solihin, kita jadi solihah. Jadi kalau dulu panjenengan pernah menjumpai pada masanya 2000-an, 2009, 2010, saya pun ya menjumpai, tapi kan aku pas mondok wi pas kuwi. Itu lagi jaya-jayanya Mbak Eni Sagita, ya toh? Mbak Nela Karisma. Lah ini MC-nya ini, Cairul. Wah, dulu rambutnya koyok titik Y. Rambutnya wis kuning abang ijo koyok toko pertanian ngene kae lho. Enek gramasone, enek rondape ngono-ngono wi. Ndelalah memang namanya innahudahudallah wal hadi rasulillah. Kalau masalah hidayah kita tidak bisa mengintervensi raiso mekso, tapi yang jelas apapun kehendak Allah tentu hidayah itu akan masuk dalam berbagai sektor. Delalah kaya sing juragane dangdut kluget-kluget sing biasanya tawuran yang orkes mendem iku malah saiki malah jadi MC majelis solawat. Tepuk tangan buat beliau. Beliau Tenggriya niki akhirnya berhenti menjadi MC orkes, betul ya? Sudah berapa bulan Cairul ya? Anu gawe son saloke. Cek. Piye Cairul, sudah berapa bulan jenengan mandek? Berapa bulan iki mau hamil apa piye kok ya, Pak? Berapa tahun? Nggih 1 tahunan. Sudah 1 tahun berhenti dari dunia entertain. Kalau berhentinya sudah sekitar 5 tahun yang lalu. Oh gitu. Nah, cuma sekarang mendalami ilmu agama lah lebih gitu saya pengen. Iya. Beliau mendalami spiritual, insya Allah minggu ngarep buka dukun ya Pak ya. Iya. Dukun suwuk Gus. Ora, dukun bayek. Jadi beliau Tenggriya niku ngajenge pas ada masjid. Gila nggih inspirasi awake dhewe. Ngajenge pas niku enten masjid, masjid jetes kae milu jenenge napa Pak Irul? Sing aku ngaji ning kono kae Baitur Rahmah. Lho padha ya? Nggih sami. Masjid Baitur Rahmah. Beliau di situ ternyata juga cara diomong ngopeni masjid nggih ngopeni masjid, nyapu bahkan salat 5 waktu beliau yang mengadani. Jadi ngadani salat 5 waktu. Jadi wong niku lek
diarani atuh saka Gusti Allah kemudian kado digawe tobat nang ngalang-alangi awake dhewe sing kemluwu inti sok saleh ngene iki. Lho ngene apa mboten? Mulane aja nyepelekne tiyang. Jadi beliau niku tobatnya pas salat tahajud, nggih to? Tengah jengi pas lekok ketok enek jenazah wajahe dheke. Nggih. Akhire aku tenan pora. Aku tenan pora. Wijane piye to critane? Berarti pancen di depannya ada jenazah gambarin jenengan. Sanes gambar nggih pancen kula kok nglithak to niku. Saya sangat takut sekali. Dan yo aku koyo ngono urung duwe sangu. Sangune napa Gus? Rokok Samsu sih tak lagi. Iya loh loh. Ini kulah sangune dukun tak Gus Wayan. Jadi beliau itu delalah pas sholat tahajud dalu-dalu pak. Ki kerungu ya suaraku ya. Kira dok ngoyo wesan. Tapi kerungu ya. Penting kerungu ya. Rengeng-rengeng. Coro gak kerungu muka-muka baru kaya kena ngono ya. Jadi pas sholat tahajud dalu-dalu datang masjid Baitur Rahmah ngajengin niku lah kok enten wonggle tak yuk diketok nih tenan ben bener-bener ketok ngoten nggih. Nah itu ada gambarnya beliau, ada wajah ya rainya beliau. Iya iya. Jadi enggak anu terus masya Allah akhirnya tobat alhamdulillah beliau menjadi teman kita saudara kita moga-moga istiqomah amin ya rabbal. Jadi kedepannya Al-Badar MC-nya beliau insya Allah seterusnya tepuk tangan lah buat beliau Ta'irul Sagita Asolole. Nah bian ngiringi artis setengah hudo ya toh saya ini ngiringi kiai apa kiai ini kan setengah hudo bisa naik kuse lo sih san lo bencongnya ijik iki lo aku nah gosen lo kemudian yang saya hormati seduanten kemawon para hadirin wal hadirat rahimana wa iyakumullah yang pertama-tama dan yang paling utama alhamdulillah puji syukur kula panjenengan diparingi nikmat luar biasa rupa sehat wal afiat nomor loro diparingi iman Islam diparingi keluarga ingkang guyub rukun putra-putri ingkang sholih tur sholihah terus ayeme urip cara jenengan kon njaluk-njaluk niku kemawon ora usah njaluk liya-liyane kolek wis papat kuwi iling-iling apa lagi Bang sehat wal afiat iman Islam dicatat ya oleh ya Jal sehat wal afiat iman lan Islam gitu rukun keluarga anak-anak terus ayeme urip insya Allah panjenengan koyok rabutuh liya-liyane mergo intine pun jere urip nggih sekawan niku arep godak omah sing muwegah sing digodak ayem nggih napa mboten godak omah sing muwegah sing digodak ayem ternyata omahe mboten namung megah ning megahi kok iso lah satru mbek bojone petuk bojone jere ngene lah kok singa malah ning emper nyapa kae mergo ora cocok omahe gedhi ambene niku wamba ukuran 4x5 iki pancen ambene dajal apa piye tapi gak akur mbek garwa rasane ya sempit sing wedok nang jepipil sese lor sing lanang ya jepipil sese kidul gak gelem ungkur-ungkuran barak sikile kedemek kuwi lho nyapa demek-demek barang kowe duwe sikil dhewe demek sikile kancane tangi turu ceblok kabeh to mak gluduk-gluduk ngoten lho ambo ambene ning sing garai sempit kuwi hubungan sama istri atau sama keluarga tidak akur tapi le harmonis ambene mek ukuran 1.5 kari sak meter jadi ngomong pres ngono kae tinggi turu wong loro iso lho koyo iso to Gus iso lho sing wedok numpak ning dhuure kok he cocok ora lho mergo akur barang sing ketoke cilik tapi kok akur dadi ombo betul barang sing ketoke ombo tapi lek gak akur dadi ciut donya niki lho ulane sing diusun apa akur tur ayeme urip lek akur sedanten penak lek guyub rukun sedanten penak kondusif kados ngenten niki teng ayem teng manah niku ayem mulane tidak bisa di lho ora iso pak mbok ijoli apa ora iso jenengan wis tak golek apa sing larang ngoten panganan sing larang ngoten niku jajal bakno bibire memprengen paham memprengen para sampean apa tuh sariawan nih lah jadi panganane niki wau kula nukake bojo kula McD roh McD ora aku tuku kentang etok tapi larang-larang ya tiba ya tak tukok nih bojoku
kok dinyang towo wong kentuk panjen apa kena mek ditinyang bekro pasar paing kula nukane bojo kula mek di larang wah larang bu kentakine iki kentakine rego 40 apa piro wis pokok mbuh nyenengne bojo lah kok ternyata tekan griya niku bojo kula iki sariawan sariawan jadi barang larang koyok McD sing kudune enak ning ilate malah gak sido enak perkara napa sing gak enak duduk McD-ne tapi ilate ora waras mulane anane barang niku enak mergo pancen awake waras contoh koyok kopi ngeten iki copi iki lho wis enak iki lho kode-kode piye umpamane kopi ngene iki tak warase awak umpamane ora panas ya cangkemku nyonyor lho ngene iki kopine Masya Allah sing gawe ya wong pawonan duduk warung sing apa jenenge ngene kae sing spesialis kopi sing larang-larang ngene kae iki paling bubuke ya pira ning ilat kula waras ngombe ya enak jenengan nggih ngonten ketoke lenggah sepele dateng mriki ketoke ra ngawaki lemekane ya tipis tur yo rada jebeber jaba jero nggih to ora masalah ning ayeme ati pancen didukne dateng majelis niki karena apa jenengan orang-orang pilihan Tuhan mungkin kemewahan bisa dibeli tapi kenyamanan hati hanya ada di sini lah yes. Muka-muka diparingi istiqomah sregep anggenipun ngaji ngibadah solate dipun toto halo bu solate ditoto lek uripe jenengan mawut kok kurang toto kok ene sing kurang kita lihat solat kita wis toto tenan porong selama panjenengan memperbaiki ngopeni solate panjenengan insya Allah jenengan ditoto kalian Gusti Allah uripe anak-anaknya soli-solikah kabeh sampai bayai kula lek matur penak kok santriku rabi sapa wae sembarang gak kudu anake yai gak kudu sapa pokok moro tuane iki kok sregep salat jamaah aku yakin anaknya mesti pinter tur yo mesti saleh lho iki napa mboten nah mulane salat niku penting muga-muga barokah Isra Mi'raj salate ketoto kabeh wis sebelum dilanjut ngajine selawatan riyin siap siap sallallahu nabi Muhammad ya monggo Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasir Habibillah Salatullah salamullah ala Yasir Habibillah Salatullah Allah Rasulillah Rasulillah Salam
Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Kiri Muhammad Aidul Yakin, Sunan Ponang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Sadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Semuanya selawat ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi arsyani wa taraji fasayyadi ya Rabbi alami ya Uhaydan Juhi wa Tarami wa Tarami ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi arsyani wa taraji fasayyadi ya Rabbi alami ya Uhaydan Juhi wa Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Sadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaihi, ya Rabbi arsyani wa tarani, atadayaji ya Rabbi alami, ya Uhaydan Juhdi wa tarami, ya Tarami. Ya Rasulullah salamun alaihi, ya Rabbi arsyani wa tarani, atadayaji ya Rabbi alami, ya Uhaydan Juhdi wa tarami, ya Tarami. Sunan Gresik Pondok Ilmu Tegangi, Sunan Ampel Fasama Mauli Mone, Sunan Giri Nabilah Korelone, Sunan Kona Posisi Kamalane, Sunan Derajat Bebali Pintune, Sunan Kali Joko Wayangane, Sunan Muria Nabilah Kadisine, Sunan Kutus Gede Toleransi Sunan Muria, ilah
ya Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi anshan ya daraji. Rasad ya jir rasal alami. Lahuwa yarju diwal karami. Diwal karami. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi anshan ya daraji. Rasad ya jir rasal alami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Semuanya berselawat yo. Allahumma salli ala. Yang belakang suaranya keras. Muhammadin sehat walafiat kabeh. Penyakit ilang kabeh. Penyakit awak, penyakit ati. Penyakit awak ya gula darah, ya asam aurat. Urat, Pak. Apa neh? Pokok penyakit awak sing rena-rena niku ya panu ya. Wis sembarang kalir pokok waras sehat. Penyakit ati ya muga-muga ilang. Ting hasud iri takabur gitu minder wis penyakit ati ya ilang kabeh. Aku wis seneng lho. Kan tak kenekne to. Lah, kan wong doyok-oyokan to. Sing wadeg sing persiapan ngene, sing tak uncalne iki dilele breset kabeh nek wong kusuk-kusuk ngene-ngene lek kok mak beluk lho. Lingak lingku kudung ping kok oleh koyo ya, Bang. Ora oleh, yo mrosot ya. Jadi ujung-ujung makpluk kono. Eh Allah, jadi liane doyok-oyokan untuk jatahe panggah brosot kabeh. Justru malah sing mumenengi malah makpluk gede. Ya Allah, jadi apa yang kamu kejar akan lari, tapi yang kamu semogakan datang dengan sendiri. Asik.
Para bapak, para ibu yang kang kula hormati, alhamdulillah dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Isra Mi'raj itu cara lek kula mastani, Isra Mi'raj niku di mana Kanjeng Nabi mulai titik balik diangkat derajate. Jadi mantun jor-joran, mantun remek awake, mantun gleput fisike lan atine, pas niku di titik terendah. Niku Kanjeng Nabi niku. Mantun niku diangkat derajate. Ternyata pola-pola seperti ini juga ada di masyarakat kula panjenengan, termasuk awake dhewe paling ya. Awake dhewe yang ngono lho. Kadang-kadang ini arep diangkat derajate, kala-kala kudu diantem dhisik pancen. Ora iso awake dhewe iki munggah kelas iki lek gak ujian iki ora iso. Arep SD ning SMP ujian. Lho iya apa ora? Ora enak bocah kucuk-kucuk blunus ning SMP tanpa ujian tidak bisa. SMP ning SMA yo ya ujian. SMA ning ning ndi? Perkuliahan ya ujian, malah lepas skripsi nang malah molor. Kula alhamdulillah niko skripsi yo tepat waktu, lumayan alhamdulillah 13 semester. Kudune 8 dadi 13 dadi molor. Saking angele nggae skripsi. Saking angele nggae skripsi pengen lolos S1 tok kuwi lho. Kuwi angele ra ukur. Kuwi rong S2, S3 lah sampean S piro? Kok es larutan gitu ki? SPS, ST. Lah iya. Arep S1 tok ikangelan. Apa meneh tiang sing badhe mulya? Ora enek wong mulya tanpa kangelan. Kok enek bocah nom kok mulya? Ji umur sepiro kok wis mulya ya cah wi ya. Berarti kangelane awet cilik, ngono lho ya. Nek bana mulyane tuwek berarti kangelane ya wis lagek-lagek kuwi. Nek wong uripe penak terus arep mulya ga iso. Tur ya cara dikeki kamulyan ya ora penak, Pak. Seto. Wong ngombe enak kan lek pas wayahe ngelak. Lho ki napa mboten? Ngombe es iki lho. Umpamane nek bakul es payu, kuwi lek pas usume panas meteng-meteng, kemudian jenengan pas rik gulune pengen ngombe sing seger-seger es degan payu. Mulane lepas gak udan neke aja sambat, berarti Gusti Allah ngerejekeni bakul es. Umpama bakna udan tawres, mantun niku terang, kaya ngene iki hawane rada adem, rada sengkring-sengkring tapi penak nggih ta, diombeni dalam oh sumuk ya. Pamane awalnya rada adem musuh mangin apa musuh manu berarti dia ngerjekeni bakul wedang, akhirnya wedang-wedang seneng angkringan pinggir-pinggir bakul bakso, bakul mie ayam, panganan-panganan sing anget nggih malah payu lho nggih napa mboten. Dadi pancen dibalik kangelane seseorang niku kok bakale kepenak. Ora enak critane lek penak terus niku malah gak enak rumah saku. Kopi ngene iki enak ya mesak gelas. Kira cara digawe sak jeber kira-kira wis gak enak iki. Heh, plempoken. Plempoken iki. Bakso kuwi enak iki ya mek pentole 4 po 5, nek tahune 1 kambek mine iki lho, aitik iki. Tur yo mek sak mangkok duduhe semono kuwi enak iki. Kuwi lek sak baskom yo ora enak lho kuwi. Lho nggih napa mboten? Awake dhewe pas wayahe besar, besar kan ada oyok-oyokan daging to. Sing kuwi lho bagian panitia kuwi lho, wah aku bagian anune, gajine. Aku bagian jeroane, aku bagian manuke. Manuke kuwi lho. Manuke apa jenenge? Manuke kok manukmu piye to, nggih? Manuke sapi. Ki ben nggih kejantanan mau piye? Lho koyo oyok-oyok sedina lho sungrungeren awake dhewe. Lho iki ya apa ora? Awake dhewe iki gampang blenger. Tur barang donya iki gampang blengeri. Koyok-yok-yo, amboso duwe tenan ternyata blengeri. Walah tiba no mek ngene to. Puwenge ndang mangan buka amboso wis buka kewareken. Weh, jenengan kan ngonten. Pas poso. Jenengan pas wayahe poso. Koyok-yok-yo ngelak koyok-yok-yo mandek diombeni sak gelas mangan sak piring ya wis warek. Sembarang barang wis gak kelebu neh, malah mbok jenengan peksa malah sunduken niku mengke malah mentek-mentek.
ora kadang-kadang wong niku nyuwun sewu dikelompokne kabeh kok panganan wi enek ote-ote masuk, dang goreng masuk, enek jambu ceblok yo masuk, enek pelem ceblok wis kruwak lho yo masuk. Dadi wis wayah buka ngoten niku sing jenenge onde-onde wis ning cangkem ngene. Urung adzan wi. Allahu akbar Allahu akbar mak belang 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 akhirnya menteng-menteng kewareken krungu adzan ngisa walah to yo ya kaya wis ngisa ya lho nyapa mergo kewareken kaya iya iya tapi basa dituruti tenan blengeri lho nggih napa mboten kabare bojo yo ngono kabare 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 jamane pacaran kaya iya iya manten anyar kaya iya iya lho manten anyar pacaran iki ketok api etok urung ketok eleke urung weh awakmu lek wis kadung omah-omah tenan aku mulane gak patek seneng lagu kuwi lho apa to sungguh senangnya penganten baru sing leput sing rewang lho senange wi lak ya pas kuwi sedina blejet kuwi tok diladeni koyok tuan putri koyok apa pangeran koyok raja dan ratu padahal kan nyewa wi wong-wong wi genjote nyewa terope nyewa petung wi petung buri wi sone ya nyewa kok dipetung buri nyewa kok pancen kiyaine wi kok ya petung buri cocok ya lho dadi apike mek dina kuwi tok tapi kok lewis lama kelamaan lagi petok sing jenenge ya Allah ternyata kangelan ngopeni anake wong ibakno ya angel ngene iki urung lebakno duwe anak dhewe nukokne popok nukokne sembako nukokne susu lho artinya apa kangelan panggahane kangelane sing diarani rabi penak kuwi ternyata enek kangelan iki napa mboten modal ganteng tok ya ora cukup modal ayu tok ya ora cukup mas iki listrik wayah bayar tuku pulsa iki minyak entek popok wayah tuku beras entek piye tenang dek aku ganteng warek ye untalan wi ganteng wi lho lek mung godhek sang ganteng monggo tapi golek wong ganteng sing tanggung jawab wis karuan garangan ya coba godhek lho bos wong wedok pekok sing digodhek lho biasane kan ngono sing digodhek sing ganteng sing raine rada-rada kaya Kang O ngene iki ra patek payu lho ini tanggung jawabnya tinggi ini wah masya Allah umur piro Kang sudah 5 ya umurnya piro Kang lho kita tanggung jawabnya bagus ini vokal dan ini ketua mat apa Jasmine mungkin oh yuk tak payok-payok nih menawa lek manuke payu ning kene ayo yuk monggo dibandrol ngono manuke ben benang payu ya Allah diobral lek sampean golek ganteng etok iki lho Pak lek golek ganteng etok akan kecewa kita cari kedalamannya apakah ki akhlake apik tenan pora apakah iki sing ayu iki apik tenan akhlake pora karena cantiknya akhlakmu hanya akan mengantarmu sampai tanah tapi cantiknya hatimu mengantarmu sampai jannah le cocok ora lu lek masalah ayu-ayunan kan ngene iki kan ragate akeh to ngomong ngene iki oh skincare apa nih skincare parfum enak sing jenenge krim malam krim siang, krim bakdo duhur, bakdo asar, bakdo maghrib, bakdo isya, bakdo subuh. Dadi gawe krime koyo salat rawatib kena ta omongi. Ragate yo akeh, Bos. Lha kok roh duit kuntek nggih ngono-ngono kuwi rumahmu. Ngopeni bojoku kuwi. Tapi lek wis mulai tuwek, ah koyo mbae ngarep iki wo dikrimi malah melorot. Ayo, mbae cek gawe krim ora? Pak krime ya yo kudu kok wedak kali piye to kemarepe dhewe tapi sekelas beliau iki lho sekelas beliau krim wis gak butuh butuhe mek banyu wudu lho kene apa bener Mbah arep deres ngene iki beliau hiburane apa Mbah-mbah ngene iki paling ya bar magriban buka Quran deres Quran gitu Mbah badhe ngisak
kok tiktokan biye mosok mosok ada bambah tiktokan terus gawe pargoy gandok dino ini vokalku sih tau ya gendok bisa lagi ya ini bambah umur semenit tiktokan ini artinya apa yuan alhamdulillah vokalku nyeneng nih kabe jaguyo nyobain lah kok lho tadi lewe umur segini kecantikan itu sudah tidak menjadi tolak ukur lagi tapi bagaimana menata gimana lagi atas kulo lelah kok yo nyekrol-nyekrol tiktok ceramai Mbak Yehuda Jazuli Ploso bahwa donya kuwi mlakune mengguri tapi sing jenenge akhirat kuwi mlakune mengarep maksudnya pripun Gus donya niki mundak suwi ki mundak ngedoi awake dhewe biyen awake gagah wis umur suwidak ya wis ngedoi awake dhewe saiki wis lemes mobil kok mundak tuwek mundak murah kok sing nyar kan cara teknologi kan sing larang-larang to saiki motor sogun kebo biyen larang saiki sogun kebo murah supra biyen larang saiki murah dadi donya mundak suwe mundak murah mundak ngedoya awake dhewe tapi sing jenenge ilmu sing jenenge akhlak wong seneng ngaji luwih larang mundak sepuh mundak sregep ngaji mundak sregep mundak sepuh mundak sregep selawatan mundak sregep salat lho iki sing larang tur ngilmu ngaten iki mundak digoleki tiyang kathah ngilmu lho Pak dadi lek donya niku jenengan sing jaga tapi lek ngilmu malah ngilmu sing jaga panjenengan lho kene napa mboten lho kene napa mboten umpamane umpamane jenengan dadi wong sugih ning gak duwe ilmune pencak iki lho basah pencak iki mbuh PN mbuh PSHT mbuh salah apa sing abang menggasmi saiki we gak duwe ilmune pencak umpamane kowe numpak motor saiki lak we butuh perlengkapan sing komplit to ben ampre gak dibacok wong awakmu nggawa helm sing regane larang terus jaket sing regane larang sing anu sing mundak komplit mundak larang tapi lak awakmu lawaran ahli bela diri ngilmu sing jaga sampean lene apa-apa mak set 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 bar ki mrempul kabeh ora maksudnya ki awakmu lawaran gak gawe jaket sing larang pamane gak perlu ragat akeh tapi bisa membela diri lho ki napa mboten dadi lek bondo awakmu sing jaga tapi lek ilmu sing jaga awake mulak lek cek pengen golek bondo monggo ning aja sampe lali golek ilmu lho ki lho paham ora kira-kira ki nah Isra Mi'raj niki dalam rangka awake dhewe ben mundak diangkat derajate yang hadir di sini punya banyak masalah sing masalahe utange akeh wonge teko kudunge apa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 wi barang wi kacamataan ya wi wi duwe kreditan NMAX wi kredite Scoopy wi kredite Lawang lha wi kredite Ember wi malahan wi kayak salah kreditan karpet lho bah karpet di bodo kayak lho kredit ya kayak wes utangnya akeh enek sing susah mergo lelah duwe anak barang rapatnya cocok gak rapatnya cocok kambek anak kambek keluarganya rapatnya cocok oke gak cocok kambek keluarganya lelah cocok gak cocok kambek masyarakatnya utawa gak cocoke kambek wong sing pamane kadung bian koncoplek bakno adoh lho kita itu tidak mungkin sempurna iki lho ya kudu dipaham kita itu tidak mungkin sempurna pasti ada kekurangan Kanjeng Nabi sing apike kaya ngono sing musuhi duduk sapa-sapa Pak Li e dhewe malah sing musuhi Kanjeng Nabi wong kiwa tengene bos mulane jenengan lek wayahe melarat kae dina wong akeh sing ngira ya dulurmu dhewe betul reoni pamane lho reoni sing diaku dulur kan mek wong sugih tok to ngaku ae lho dumping mi lho Pak Kaji kae iki cek batih karo aku Gus kae Gus Baru kae ya cek pernah dulur karo aku wah kae cek pernah batih karo aku mosok bojone Solikin sapa ya we ya ngono lho cobane wong kuwi iki lho mulai semangat iki lho aku wis koyo wong kampanye iki lho tak omahe aku ngampanye agama ne Gusti Allah nyapa kiremen kampanye caleg-caleg aku borak apa meneh pilpres lah mandak 5 tahun sekali ya kok apa pilpres ketok musuhan koyo yoyo berku kekancan kekancan koyo yoyo berki musuhan neh borak aku tak kampanye agama ne Gusti Allah ya toh cocok wes ngono ae. Karena keplok-keplok. Buat apa keplokan tanpa saweran? Lah.
Sik, tekan di mengaji kula li aku sampean. Kok saweran deh? Apa-apa? Sik to, kamu pas apik ya, kamu pas. Oh, kampanye. Sik to opo to, mong sadune kampanye nek ukur apik ya. Oh, kile-kile. Jamane wong kuwi jek melarat, ujian seseorang adalah dihina. Gila, paham beragi. Engko lek jenengan lulus ujian hinaan ini diangkat derajate. Lah kok diangkat derajate berarti wis beres, Gus? Belum. Ketika jenengan di masa jaya sugih, anak toto, usaha toto kabeh, jenengan diuji dengan kelenaan. Lino-lino. Lelah kok ya terus rumangsa duwe, rumangsa punya power, diuji dengan nikmat-nikmat itu. Kowe mundak sombong apa ora? Kowe mundak kemlinti apa ora? Mundak ita itu udal drungap dlolak apa nah iki kowah ita itu wis borong ita itu oh wis wis kuitok berarti stokku inainu apa inainu iki iki aja nglebokne kata-kata sing aku ora paham to inainu apa ora enek ora enek kowe iki enek-enek bujuri solikin ini enak-enak ola ulo ola wes menurut saya gasah kakek selak lali terusannya aku ngapi lagi lah gadati ujian ini wong lek ngisor dino tapi ujian ini endur dengan diuji dengan kesombongan ini loh kadang-kadang wong gak kuadrajat kadang-kadang zaman ini melarat pak kuadrajat akhirnya dia sabar dapat usaha kono ikhtiar istiqomah tahu tahlil ning makom kono akhirnya mulia boso mulia apakah dia sombong apa ora gelem nguripi agamane Gusti Allah apa ora gelem ngopeni cah cilik-cilik apa ora gelem nyumbang apa ora kabe dulure sombong apa ora ternyata lulus gak sombong berarti dia dadi wong mulia donyane plus akhirat te Allahumma tapi banyak sing breset kan kene jamane melarat ngesak nih tapi bosok jamane sugih ita itu dipetuki wis rada angel ngene apa mboten jamane melarat wah grapyak ambek tangga-tanggane bosok wis jaya dipetuki angel ya tau mandak ditaruh ya ora nyapa mrawungut betutut no koyo silit pitik wonge teko kudunge apa dadi urip iki ujian. Ngono lho, iki paham ora kira-kira? Paling penak piye Gus? Paling penak sedanten iki saking Gusti Allah. Kabeh niki saking Gusti Allah. Melarat to Mas sampean pirang-pirang tahun gak popo ora masalah. Lho wong ngene iki lek melarat ngene iki lek cara dihisap sok ya gelis kok. Lho, jawabine simpel lho. Wong atine totohe penak. Lho wonge atine totoi penak kok melarat to Mas? Gak popo. Ngene iki sok cara aku mati sak wayah-wayahe malah dihisapi penak. Malah kiai-kiai sepuh, Bu, tak omongi. Kiai-kiai sepuh sing sugih-sugih ngonten nika, duwite dienggo mbangun pondoke nalikane ninggal anak-anak putune, kuwi mek ninggal sak omah kuwi tok lho. Nggih, dadi didum kabeh wisan, didadekne kono, anak-anak gak ditinggali. Banyak kiai sepuh mergo pengen mati meninggal dalam keadaan gak duwe apa-apa hisape ben gak suwi-suwi cara ning Alfamart lo jenengan ini njipuk wakeh nonton iku lho njipuk apa to mek trimano njipuk umpamane jenengan ning Alfamart njipuk aqua njipuk jajan ciki njipuk rokok njipuk es njipuk apa neh sosis sosis sapa sosis yang gede apa sing cilik nah yo pikiran mau mesti ronoinya apa jadi wes akhirnya gowo karo wilo kerenjangnya dipeki kayak nih kambek tukang apa sing hitung-hitung mbak Ewi lah kasire lelaki sing jogo kadang yang ganteng kadang ya ayu wes pokoknya lanang yang ganteng lewet tuh ya ayu wes ramah biasanya ramah tek dihitung lu suwi hitungan ya pak jenengan jipu wakeh hitungan ya suwi mantri ini mau lagi malah ditawani sampean mau yang ini bonus yang ini biasanya lah ngono toge lo hitung-hitunganmu suwi sama gadang metu kokono gadang terus mlebu surga bleng ora donya ya ngono jenengan lek akeh bandane lek gadang diwak lek gadang digawe sedekah lek gadang digawe pengajian lek gadang digawe bangun masjid bangun pondok bangun apa ngoten niku hitung-hitungane ya suwi tapi lek wong pamane melarat
jipoke carane Alfamart mek aqua siji kambek rokok siji. Ya to. Lah kok ngono ya duwene ya kuwi duwite. Mek 20.000 arep ya. Tuku Samsu siji, rokok terus bar kuwi aquane siji wis susuk 2.000. Hitung-hitungane ya penak. Nggawa loro gak usah gowo ya. Kerja gak usah. Kutuk plek. Ada yang lain Mas, aku biasanya tak koni ngono. Ada yang lain Mas, gak enek ning atiku mek bojoku tok. Asik. Setia bos, sorry. Selain ku ya bojoku ayu tenan kok. No. Ora kok sing kudung pil, ora ngene. Aduh, prabon ngadi luweh kok. Wes. Hitungane gelis, kondang metu, ndang melanjutkan perjalanan mlebu surga. Lho wong mlarat iso ngono lho, wong mlarat latine toto iso ngono. Tapi lek sugih ya iso. Wah, jenengan iso sukses kok iso sugih, kok iso mulya ngeten iki pripun Allah Mas? Iki titipane Gusti Allah. Ngeten iki lek mboten kula sedakohne, mboten kula damel sing sae ngeten iki malah dadi coba kula. Akhire dadi wong sugih ya dadi wong sugih sing tetep loman, tetep gemati lho nggih napa mboten? Tetep tawaduk, tetep sae. Lho, urip niku coba, tapi lek cara gak delalah-delalah gak diparingi soleh manae, dadi melarat ya sambat. Kathah tenggale. Yo sembarang kali larang, lombok larang, anu larang, ki larang, ki larang, sambat. Sugih ya kemluwinti. Nah terus awake dhewe ning ndi Gus? Kala-kala nyuwun sewu, kala-kala dijekne ngenten iki ben paham ngilmune dadi wong mlarat, ben paham ngilmune dadi wong sugih. Cara dadi wong mlarat ya ora sambat. Ngene iki gara-gara ngenteni wektu kok. Aku yakin jenengan betah mlarat, betah coba ngenten iki, yakin bar iki sampean sugih. Kula babakan bondo ora mamang kula. Blas ora mamang. Jaman gundhe mobil ben aku omong kabeh bojoku. Lho riyen niku kula montoran Mio. Kare bojo kula ziarah ning Mbah Wasil, ngene Mbah Soleh Banjar Melati, teng Ploso, teng Adi, montoran kudanan wong loro kok malah romantis. Bojoku iso ngethu apel. Komburi iso goceki ngarepku ngono. Jaket maksudnya Bos. Ora ngonoan ora. Ya kala-kala demek ngono ae. Ya jenggol-jenggol sithik ya maklum ya pancen panggonane ya nek kono. Dadi pas waya arep blosot ya gocekan tenanan ya. Wedi kuwi lepas copot ben lho wedi kuwi. Lho, malah romantis yo tak nikmati mbek bojoku. Kok duwene kuwi piye to ya? Labine welek mungkin asli sumpah. Ya pancen nyuwun sewu tapi kula yakin suatu saat uripku ditata Gusti Allah. Ora mungkin aku kangelan kaya ngene, aku ikhtiar donga kaya ngene ra diangkat derajatku. Aku ngoten kok. Lho riyen duwe mobil agak pertama aku brebes. Nyapa? Regane larang. Tapi kok ya aku iso tuku. Alhamdulillah. Biar omahku elek ki lebu bajah muawanah ndi wonge? Ndi wonge? Oh lha wila kok nyepi pipi nek ora bajah jenengan. Kok kaya bakul sabun. Lah, biyen ya Allah bajah wis roh omahku. Wis apik lah mending saiki pinarak teng griya kula kapan-kapan wong adil wae. Ya. Ya aja pinarak tok ya karo gowo-gowo apa ngono kaya. Wah, repot petugas tok awakmu ki. Aku mbok nyepane wedang. Kon jadi gue gabah harapan es lah biar omah kuelek cek patlan ya Allah so iso ngeramik pora so iso manu pora jadi ya Allah ngoten niku hal-hal yang tidak perlu saya pikirkan seharusnya mergo wong niku yakin bakale disugih nih kali Gusti Allah jenengan nggih ngoten muga-muga dadi wong mulya kabeh penting donga halo gue pas wae selawatan muni sing banter. Ngene iki lene wong ngaji dirungokne tenanan senajan to ora paham. Aku yakin gak kabeh wong pahami gak mungkin. Wah, lha sing apik kuwi lho, penting iki pas aku ngaji mantuk-mantuk. Oh. Ngene, Gus baru wae omong ngene. Dijawel landinge. Paham. Cah kocrok pancen kowe iki. Kacel aku mbek awakmu. Tapi ketika jenengan mantuk-mantuk kemudian kula ridho kula nyampe nemngil muniki ridho seneng semangat itu bisa menjadi barokah. Mulane aku omong bolak-balik budal pengajian kira kudu paham sing penting budal niate ditoto sing api ojo mek kolaan story
lek cara Quran story nggih monggo. Nyapa gak paham-pahame awake dhewe iki panggah oleh barokahe. Waya selawatan ya si banter, waya mahal kiam kok diresapi sintenanan doa-doa terbaik panjenengan langsung jenengan sebut teng mriku. Ora usah mamang, pengen dia mau sawah hamba, montor api, bojo ayu, bojo ganteng, anak ngono wis jaluk ae ning kono. Gusti Allah Maha Sugih. Nggih napa mboten? Kaifa akhafu minal fakri wa ana Abdul Ghani? Bagaimana saya bisa takut akan kefakiran sedangkan saya adalah hamba dari Yang Maha Kaya? Loh, cocok ora? Wis muga-muga dadi wong sugih dunia akhirat. Yuk, selawatan yuk. Kok bar selawatan kuis, iki dhuwite wis tak cekel. Wis manut, monggo. Muni-muni kabeh tapi sampean ya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sallallahu alamate ana soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat kadihin lisane Sore
Alamat wong tua kondur ingin sok pangeran anak putune hutan warisan zaman kepungkur zaman putih esok-esok luru ramalan gambar kucing hari kira gambar macan kaki diputar metua kejar kurang puas luru ramalan mokora waras Tadi takoni, potong gue cek kakaan, cepul kang takon, wes ketularan. Allahumma salli wa salli wa ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa salli wa ala sayyidina wa maulana على دم في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلي وسلم على سيدنا محمد Yeah.
Wis sampai enek cah cilik wila pedelok berapa iso jan koyok dunia yang ini detok wila rumah saku sampai lah bu wingung oyok-oyokan apa demek gini no jepipil jan nuwek mat gini alhamdulillah ya Allah kesel-kesel hilang kabeh ya ulo niki kapan ya. Jadi dia ingin aku ngaji neng di satu ringan yang Banyuwangi neng dia aku satu ringe. Apa karo Gusik Dam ya, gak ya. Sepokok mari ngonten timbali Gusik Dam tengah adan-adan. Terus sesuai teng gumul, bar neng gumul sesuai neng ngadi luwe masjid kene Al Jalal biasae. Rasah cengkring ngene rasah biasae. Aku dudu wong kene. Tak kira kono ki yo etan. Yo biasae gak sah cengkring. Ngono ae. Sing kelo ade selawat kelo. Kuwi awane muslimatan ning PCNU Nganjuk. Bengine selawatan ning dina awake dhewe kae. Pokok selawatan terus sesuke ning SMP Antarokan budal ning Banyuwangi. Badali Gus Kausar mari mantu ra iso budal ning Banyuwangi akhire kula dipunutus Gus Kausar. Budal ning Banyuwangi perjalanan 8 jam. Dadi wayah kaya wong minggat rumah saku. Laris piye ngleput kuwi kok. Lho perjalanan mriko saya mengcancel 3 jadwal kok ning kene. Jadi cara pepuk ngono ya padha wae rumah saku. Tapi mergo ada nilai perintah dari seorang ulama dan guru itu lo tabarukan. Jadi masalah ngene iki wis dudu urusan perkara ngono kuwi, wis garek perintahe guru ngonten kemawon lho napa mboten? Nggih. Yo eh yo ku pantese wi yo panggah kok yo eh. Yo diusahane piye ben padha mlakune awake dhewe ya. Nah cicilane yo cek lumayan nek ngene ya. Koyo kaya padha ae. Terus pantun balik teng Baking Banyuwangi kula dugi biyo niku maghrib. Wes yo kelon delut terus ala yo ngemek-ngemek apa sing perlu dimek-mek ngono lho. Terus mari ngono budal mari ngisak ke mriki. Kesel jenis karo-karo tapi ningali jenengan semangat ya aku yo melu semangat malian alhamdulillah. Sebelum dilanjut ini nanti ada kotak keliling infak keliling yang mengedarkan kanca-kanca saking Ipenung
Ya petugasnya ada petugasnya. Kene tak awitane aku sebagai sing ngongkon tak awitane sik. Engko mbok kira stok-tok ae abange. Mun aku dhewe iki kene maju. Di petugas e. Gas petugas. Aja kesuwen. Talebone neh lho ngono. Slambale neh iki. Jenengan gak nglebone ra apa-apa, cara nglebone ya ra apa-apa. Seto, kok iso gendul iki iki? Ora ngono, surga mosok sak gendul ngono mekan. Mbok kotakan apa ya Allah, ngene-ngene. Kok koyo nglebone apa ae? Kok koyo ngonoan piye wae? Cah kocluk pancen kowe. Wes mlebu. Wes internal kono, diringi selawat. Alah-alah, heh. Nggih kula. Wes windang internal. Oso gendul piye to cacah jare. Sedang monggo selawat apa mana Allah rijal Allah ghisuna li ajlillah wa هذا أول ما نتمنى أن تدخل
هذا أول ما نتمنى وذهبنا الدرجات العليا يا ذا المنى يا رب يا ذا المنى يا رب أن نشرب من حوض الكوثر وشفيع يرضينا أكثر أن نشرب من حوض الكوثر هذا أول ما نتمنى أن ندخلنا في الجنة هذا أول ما نتمنى وذهبنا الدرجات العليا يا ذا المنى يا رب يا ذا المنى يا رب أرجو يا ربي زيارة لحبيبي القلب وبشارة أرجو يا ربي زيارة لحبيبي القلب وبشارة ليغض القلب أنوارا ليغض القلب أنوارا يا ذا المنى يا رب أنت Salam ala Nabi Muhammad. Saya nglebok nih tak dengane sugih. Dijawi luweh akeh. Awake sehat wal afiah. Keluargane adem ayem guyub rukun. Anak-anake salih tur salihah. Pertanyaane nglebokne pira sampean? 2000. Nek 2000 angel wi mandine wi. Nek 100 kaya aku menggelis insyaallah, Bang. Ya Allah, semoga-moga ikhlas. Ya, ini dua anak atau dua orang? Oh, tiga ya? Tiga apa tiga? Dua gici? Oh, tiga. Ya, anak cowok dulu apa cewek dulu? Gendut ki kalau kau tahu maju dong, tahu mundut. Ya, kini apa mundut? Lu gua kini lu, andi gua kini lu kotong ini. Kau apa kini? Gak kesuting. Cik. Masuk ini lu. Ini enggak ada yang belajar dari mubalek. Kau lihat cara gak dari mubalek minimal dari mubal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Jafar Gus. Jafar. Nama lengkapnya? Jafar Umar Panjalu Gus. Jafar Umar Panjalu. Panjalu. Saman karo sapa, Far? Bundane. Bunda? Nggih. Mana bundamu? Iku. Bunda ki ibu apa mbah? Ibu. Ibu, nyeluke bunda. Nggih. Oh, tapi lek wong kutono ya pantes. Ibumu kerja apa? Perawat, Gus. Oh, pas iki. Perawat bunda ya pas. Dengi, nyelo apa mama? Pegawaian nih, bakul lombok. Nih pasar, kipas lagi. Kapan kelas tuh lagi, Mas Jafar? Kelas sekawan, Gus. Di mana? SD apa MI apa? MI. Kola. Gih. Kola ilah yang ngene bu. Hei, kola, Pundi. Pundi? Tolaba. Usul alib itu awakmu. Kelas 4 MI apa SD? MI Gus. MI, so ngaji berarti? Insya Allah Gus. Nan, so ngaji? Insya Allah.
Suaramu penak ora? Penak yo. Ya jal tak tes selawat saya, selawat. Sono bagus. Donga recep, donga recep. Apal ora? Apa Gus, tapi nang adane lali Gus. Nadane. Ah tapi apal dungane? Nggih. Allahumma barik lana fi ma rozaktana wa qina adzabana. Wis dadi mbok. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi rozaban. Oh, ayo kena. Wa syabana wa balighana ramadana. Seeh vokali madhep audien prono. Ya baleni. Allahumma ya. Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighana ramadana. Gusti Allah, apal jawane? Kula nyuwun diberkahi. Mboten, Gus. Oh ya wis. Mboten, Gus. Ya wis anu ae, liyane kuwi tibil kuluk. Allahumma sholli ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Enek masalah apa di omah? Salah. Panek koyo susah. Ibu-ibuke galak, bunda galak gak di omah? Nggih. Karo anu. Bapak galak-galak sama ayah. Bunda karo ayah galak ndi? Bundane. Bak galak bundane? Nggih. Lah, sama dimarahi pas mergo nyapo ngono kuwi. Nakal. Nakal nyapo sampean? Tolong duit Gus. Pak Purnomo cekelan iki Pak Purnomo iki. Pedot cah iki. Lah biasane lah cek to. Kok iso roh nggone duit ning kono iki? Saman piye kok iso roh? Apa gak didelik ne duite? Mata-mata kulo Gus. Mata-mata. Berarti pas ibu ndek duit ning kono saman roh. Delik Gus. Dhe sampe sampean ro? Nggih. Ya njipuk dhuwit pira ngene biasane? 100, Gus. Kok gitu kok apa akeh ram? Dhisik Gus tapi. Oh, dhisik. Saiki? Mboten. Oh, tepuk tangan. Saiki mboten. Mbotennya lah mboten konangan. Wes pro. Wes pro, wes. Ya Allah, umur pira kuwi kok iso nyolong dhuwit iki? Loro, telu. 8 Gus. Umur 8 cek kelas 1. Gua gitu kok apa 100 wi? Jajan Gus. Jajan 100. Wah sempolnya glogeken lah amu san. Culo ya gede. Terus sampean senengane panganan apa biasanya? Pentol Gus. Pentol. Karo apa neh? Mie ayam. Nggih. Kabeh to ya. Nggih. Aman dulure piro to? Aman dulure piro to? Saudaranya berapa kamu? Mboten ngertos, Gus. Ki kok kawe batine pangklingi piye lagi? Saudara kandung, kakak, adik. Satu, Gus. Sopo wi? Satu iki sapa? Kulawon. Saudaranya berapa? Satu. Sopo kulotok? Yo ora salah jane yo. Heeh, wis. Terus cita-citamu pengen dadi apa, Far? Masinis Gus. Masinis kereta iki? Nggih. Apa sedang mlebu kereta awakmu? Lho nggo luwe cilik oke masinis gak. Tapi kowe kudu olahraga ben kurus. Nggih. Ben langsing. Nggih. Sakliyane cara sakliyane masinis apa sakliyane masinis? Kok ditotong kok awake dhewe kok tak petunge kok masinis-masinis kok.
apa dadi anu rele keretawi nyapo nyapo sampe mung dadi masinis apa gaene ndelok kuwi kereta lewat malah pengen nggih ngono nggih dadi pedak sampean arep budal ning sekolahan roh kereta lewat no aku pengen dadi masinis ngono nggih saliyane masinis pengen dadi apa jahat roh Gus wah adeh sing bagian vokal apa sing bagian nabu apa sing dadi base base Gus wes cah saiki basmu guaan ganti iki sebagian bass angel lho nggak sing bagian bass ki notol tempo jadi tempone cacah iki nggae bass kuwi tapi sampean apa wis belajar hadroh dor suwi men mikir wis belajar hadroh apa rong 20% Gus. Wah. 20% Gus. Sudah sampai mana? Lagi tak ngenang-ngenang tok. Piye 20% iki sampean belajar bas kuwi? Sopo sing marahi ning omah? Enek gurune? Tong sekolahan Gus. Oh, ning sekolahan enek gurune, ekstrakurikuler hadro. Nggih. Dadi hadro mulane sampean kok mboten ku selawat iso nang ngira iso joget-joget. Joget-jogetmu piye mung ya jal? Sholatullah, joget-joget to. Sholatullah salamullah. Ala dang joget to. Sholatullah salamullah. Isin, Gus. Beh, iso gemoy iso obah kabeh sak awake yur-yur-yur-yur ngono. Seneng aku yo an. Kamu tak ucali jero embu. Kenek ora ora peramanmu? Nggih. Apa oleh apa ya, Man? Jeruk. Jeruk. Salak. Salak. Anggur. Nggih. Oleh kabeh berarti awakmu. Ki gelem apa iki? Eh, milih iki apa duit? Duit. Kesel aku. Ya Allah, nguyuh bisa aku. Wes, ya, akeh iki mek duit lek no cah loro iso kok iso selawat to. Dadi cah hadroh, apa adewe hadrohan ning keretae. Dadi pas aku dadi masinis kok tak parani tadi hadrohan bareng. Met nyuwun sewu ini artinya. Bagus. Bu. Muga-muga dadi cah hadroh. Amin. Plus dadi masinis. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Nah, mikir gue mulai. Salam damel anu ayae. Iya, umbeli kelat. Iso mudun murah. Eh, hati-hati lo, eh. Yo, yo. Mbuh sire. Iso mudun murah, mbuh. Yo, yo. Aduh. Ah, wes. Dah ke ibu-ibu, dah ibu-ibu. Sing antusias banget sejak awal utawa anu nderekne kula beberapa kali ya jal sing paling sering ya jal. Ibu-ibu ndi sing ndi? Adil weh mana? Sing ndi? Hah, kandang sapi. Kok kandang sapi sing ndi kuwi? Ndi kandang sapi? Dewi apa? Saya guri kamera api apa? Kandang wedus. Orang ngono konsep Pak. Kandang sapi jenenge dusun, ora terus kandang. Tapi ganti desa ya jenenge ya. Kandang sapi dadi kandang. Kandang wedus. Lah kowe jajal. Wi, Dang Bu, ayo monggo Bu. Dang. Piye iki? Iki polahe piye iki? Mak-mak Mama rong tau njuk. Nang kene. Jumeneng santawis. Yo. Ben kerekam. Oh, lha iso diuter. Ngadeg apa lenggah manut wis. Ngadeg ya, yes ngadeg. Loh, deganku ilang. Kok tak kene kuwi ya? Sorry. Ya, monggo. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Mbah? Iso iri heram. Ayo, sula kepet nguyuh ki aku ayo cepet. Namine sinten, Bu? Nama
nama lengkap apa nama panggilan? Apa nama apa? Nama panggung. Nama artis aja. Kalau nama artis Uca Kaima. Uca? Uca Kaima. Iya. Siapa anu toh? Dari nama asli. Sayyidah Mubarokah. Oh, ya apik kuwi malan. Makanya tanya mau yang tapi nek coro, tapi nek nama panggung dangdut, nama penyanyi dangdut toh? Ndak, ndak. Apa gambus apa-apa? Ndak. Biasa. Tapi lihat penyanyi dangdut terus gawe Sayyidah Mubarokah wi apik lho wi. Mubarokah Sayyidah Mubarokah. Sayyidah Mubarokah. Iya. Nyanyi selanjutnya artis kita yang paling cantik Sayyidah Mubarokah Tola Al-Badru. Dadi ra sida dangdutan awake dhewe. Kapien jeneng? Iki koyoke tugase anu iki. Tugase saudara Irul iki. Wahai pawang penyanyi dangdut, silahkan kita garap ini penyanyi dangdut kita. Tes tes tes. Suarane muat. Oh. Halo Ibu. Halo. Alah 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 kula no. Niki tuh dhuwur ya ning. Atasnya dikasih suara dong, kontrolnya Mas. Suaranya di sana, Pak. Nah. Nah, kontrol dibukai. Kontrol pinggul ayo tekan dindi ta ya. Nah, buke lho, buke tenan to. Buke krasa kandhane kok. Sampun, Gus. Nggih, Bu. Daleme pundi? Kandang sapi. Kandang sapi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok kandang sapi to ya jeneng kok. Yen kaya gene dino ya. Oh, nggih, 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 Bu. Dereng, dereng Bu. Dereng Bu. Dereng. Sorry ye. Emangnya apa ye? Sorry ye. Yang belakang Mas. Yang ini unek kan yang belakang sama ngene Gusti. Nah, suarane di depan tok. Lah pas jane. Bu, pernah eksis tahun berapa, Bu? Mbak ya. Apa? Eksis tahun eksis dari penyanyi dangdut tahun. Enggak pernah. Mosok tenane. Enggak pernah. Enggak pernah. Hilang gue sih. Gitu. Artis TikTok. Artis TikTok betul. Iya, artis TikTok. Lo. Lagi lah, wes promo ge. Wes. Kamu penyanyi apa toh? Jane Jejal coba jelaskan dirimu. Enggak penyanyi saya, Gus. Oh, lah infone tadi gitu, Gus ya. Piye wi? TikTok. Oh, ngono. Tapi sampean suaranya penak. Jejal tes sak lagu. Solawat kena, opo dangdut yang kena ya Jal. Tes. Ya undang. Wih cak Irul lah, cak Irul kan Irul. Kau sebenar lagi. Dang coba. Coba Bu, Mbak, masa Mbak baik jangan bu, anu Gus. Ayo setengah siji. Ayo. Bisa aku selawat nariyah ya, Gus? Oh, boleh. Selawat nariyah, selawat rupiah juga boleh. Nanti yang banyak rupiahnya ya. Dasar kamu wanita matre. Karena saya cantik, jadi harus matre. Hah? Lah, rungokno sing belum duwe iki lho, rungokno. Kamu kan enggak cantik tapi kemenyek. Ya Jal, saya tes selawat nariyah hafal pera, tapi di lagu lho Mbak, di lagu. Allahumma sholli sholatan kan ya. Ya, lanjut. Allahumma
soli salatan dum kamila tau wasalim salaman iso arek lipsing peh cair lijan iso iso aman bagian apa aman bagian apa mang bagian tah tung ding tah ding bagian sing lempung aku sing bagian tes ngono tok mean tes ceket tes cara dangdut sing bagian ngecer kene tok lho tes karo joget-joget dhewe ngene kae tes penak ya bak nang ngono tok ya sesuk gak sang gawe musik sesuk gawe lambian heh gawe cangkeme cacahi lho tapi seru ya emang ya aku kudu gawe sing kudu kuning lho iso juwuket gede-gede to kaya plaur men to ya kaya gambaran lambe kaya kaya santrine Pak Purnomo kaya alhamdulillah Bu menghibur kami jenengan putrane pinten jenengan 2 sing bajing kelas pinten kelas 2 MTS gede ya terus yang nomor 2 kelas 2 MI sama seperti masnya tadi di Tolabah Tolabah ya iya MI Tolabah ya apa aku toh Wonorejo, Kolak Wonorejo. Kolak Wonorejo. Timur Jalan. Timur Jalan. Iya. Paham kok. Kayaknya pernah PKL dulu di sana. Anu PKL kuliah di sana. Oke oke. Terus disiplin ya, pokok sekolah disiplin ngene ya. Iya. Lah. Iya. Garwane nyambut damelin apa? Petani. Petani. Wo ngono, sik. Berarti sing lanang gleput ning sawah. Sing wedok gawe TikTok ya. Ya ini sing. Ya ini. Mama keren, papa rakopen. Ya ini ternyata kelakuannya ya ini. Saya lanang gleput tanda gawe sing wedok senam ya iki koyo. Aduh, aduh. Tapi ya asik memang alhamdulillah mukum. Apa apa semula apa-apa lip sync piye? Nang TikTok, jenengan nang TikTok napa teng napa? Iya, di TikTok. Sampean wis follow TikTokku bareng? Sudah, IG sudah. Oh, kok raruh aku? Nah, selalu komen lho, Gus. Selalu like lho. Oh, selalu like? Iya. Ya, aku tak like nih karena aku, Gus. Oke. Like kawai dia. Kayaknya tadi kan tanya mau nama panggung apa nama biasa? Oh, gitu. Ya, wes ini, Bu. 100.000 buat panjenengan. Matur, Gus. Kena gitu, Gus. Ya. Tadi satu sepur lho, naik sepur. Odong-odong itu lho. Oh. Masa cuma 100 sih? Banyak loh orangnya. Jadi jenengan enggak mau 100. Oh, yo kene balik kene. Balik. Ayo pun mugi-mugi ikhlas, mugi-mugi. Loh, barang kene dikai ra trimo dijalukne lho kene apa mboten? Trimo apa ora? Nggih. Wis kena. Ya itu kan karena kekemenyaanmu. Ya Allah jam 12 muncul cek melek wong-wong. Ya terima kasih Bu Siti Mubarokah. Saidah Mubarokah. Ya. Salam dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo selawatan yo. Sampai satu lagu dua lagu terus maning mahal kiam. Siap ya. Ya monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Salam. Ha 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 ha
eling eling sing Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله الرين الرجوك كجمتان كندك يواني Ya kerjakan di terato Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Solawatan sareng rame-rame Solawatan sareng rame-rame Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin وجميع الكون لنا وطانا
فالعدل لنا والكل لنا صلوا عليه عمر الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 Muhammad Ali. Monggo atine ditata, pikirane ditata, mahal kiyam sing khusuk sing khudu, donga sing sae, rokoke dipateni, nggih. Jangan sampai ada pencopetan dan sebagainya, niate sing bener insyaallah jenengan uripe ditata kaler Gusti Allah. Monggo ngambil bertugas. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا
واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك.